mulai perlombaan Indonesia dengan Malaysia. Indonesia yang kecil, Malaysia sing gede. Ayo, di sing ngarep maju sik. Kling. Lho, kok malam layu ne rono? Piye iki? Jan, Indonesia iki jan. Lho ngono lho melayu ne rono kok melayu rene. Halah, kowe iki jan sing dilirik mbok rondo wae ngono iki. Lah piye to kowe iki? Kae lu melayu rono, kok malah melayu rene. Piye to kowe iki? Halah, piye melayu rono kowe iki? Alah tinggal kowe karo bolomu. Bolomu lho golek rondo lho buang to lek kowe ngono iki golek rondo piye kowe iki? Kowe karo Jawa dodo kowe kene. Golek rondo ki ra usah dodo. Tonggokmu wae ke. Malah melayu-melayu. Mulai. Sing cilik lu nurut, lu ki sing gedhe malah nyeng kene ra mulai. Ayo mulai, mlebu kandangmu. Dan mulai to. Malah dolap-dolap kok ngono. Mulai, arep mulai ora kowe? Mulai ayo. Rono mlakune monggo rene, rono lho mamu ki kono. Ndang, mlaku. Ayo. Kae siji wis mlaku, mulai. Jan orang ngrungokke iki iki. Arep mulai ora? Ora tak tinggal kowe. Mulai ora? Siji wis tekan kono kowe. Lha kowe ning kene dekem eto lah tole. Rondone kedikian kae lho. Ndang mlaku. Mulai ora? Ora mulai tak tinggal lho kowe. Malah bedodot-bedodot koyo ngono. Omahmu ki kono. Ora rene, rono lho, rono. Ngayal ku anak domongi iki. Mlaku. Ndang. Lho, siji-siji lho, wis tekan ngono ge. Kae lho ngerti dalan ge. Lha kok malah sing tuwa ora ngerti dalan mulai. Ya wis tak tinggal aku, nulungi siji-siji ya.